Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki bocil ngajak anu jan nyetel bumbunge. Bluk. Lha iki ning sawah iki, Cah. Lah kuwi lho enek kucing di guwake lho, terayo cengos sing guwake. Guwak ra ngerti nggon ning kene terus mangan apa. Sapa ora lho. Blak bluk tok. Lah gak kayak apa lho. Ngabuburit ning sawah, Cah. Angene gede. Ini kok. Nah. Sumpelan we. Bumbung lek gawe dhewe, Cah. Iso ke botol karo paralon terus ada susu nggo saringan. Ngedeni tikus jere. Mune pura. Aduh. Dicepat sek ngono lho, halah. Ya untirane kuwi ya. Aku juga gak tahu. Hah. Dek awan padahal lebih antar dek awan. Jebles. Tapi iki semprotane mantep. Nah, banyak. Gue nggak habis pikir, nggak tahu itu bagaimana. Jangan ngeor. Hah. Baru gak? Iki saking gandere suarane. Ceklek sari-sari. Alah karayo karong bae ra oleh.
Iki wis menjelang maghrib, tapi urung maghrib. Dalan ngene iki rame. Ramai sekali karena orang-orang pada mencari takjil untuk menu berbuka puasa. Iki cap pabrikan ya. Angger sepaton cap pabrikan. Aku kok kudu turu enak, turu dina untuk lho. Gak kena sik wis. Klek, klek, klek. Oke, manune gole. Wi jangan dek bengi wi. Ki mau lah nguweni uang. Terima kasih Mbak Yanti. Berkah barokah. Ulang tahun cah. Rezekine lancar, usahane lancar pokoknya. Nah. Ki astah e. Pokoke astah wae. Emoh nek diwae apa wi? Diwae sing berampas ki emoh. Gak karo-karuan ini ki bar ditata ya gak karo-karone. Kene kita nggo salat cah. Soale kene nggon ngono begitu. Nah, dek bengi ki jane Mas Andi kan ning Mahlor karo Mbak Anggi karo Genduk. Jadilah rohku ki pas live, dadi mepet aku gak roh nek job awan Mas Andi ning kono. Rohku pas live terus tak komane tibake wong arep bali ngidul. Padahal aku pengen ndelok Genduk. Aku wis suwi urung enek urung enek kesempatan ndelok dadi wingi aku WA to yone, Mas aku kirimi Sherlock sing rumah Dindol apa next time kalau aku ke Madiun ngambil surat cerai di pengadilan. Aku kan rencana hari Senin apa aku arep njikok suratnya pengadilan. Wi anggitku arep mampir ono ning Dolopo, tapi wonge balesi enggak usah ning. Nanti kalau ngalor aja, rumahnya pol jauh. Terus aku cerita bla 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 bla. Maaf ya Mas, gung sempet delok Genduk. Terus aku ya jarang ngalor, sebenarnya pengen aku kumpul cacah. Tapi bulan 1 kemarin memang aku suwibuk cah. Memang acara wi lo arep drum band wi kan lo latihan terus. Terus sedangkan aku nek esuk ya nyapu, terus ngeterne anak, sore les bareng. Terus buka warung. Dadi waktuku istirahatku cuma sedikit ngono. Kuwi tak gawe bubuk. Nek gak tak gawe bubuk, aku jelas ambruk cah. Lah dek ben kae pas live loro kae ambruk tenan. Soalnya aku gak pernah leren ngono. Aku bakul barang ki ora leren nek urung loroku tenanan. Dalam artian loro tenanan ki loro nek aku gak iso tangi ngono lho. Maksudnya demam tinggi gak iso tangi wi langge aku gak bakul apa gak kerja. Gak aktivitas. Jadi nek selagi aku loro kok ijik iso berjalan, ijik iso wirawiri, ijik iso rono rene terus apa jenenge? Pokoke intine kok kesel barang, mbok kesel kaya apa. Panggah tak tekad nek kerja. Selagi aku rambruk ngono maksudnya. Terus tak critakno terus aku ke pas kae jane wis free cah wis free, aku wis bar loro ke wis duwe keinginan aku omongan karo anakku. Ayo Dek aku besok mau ke tempat Mbok Suti ngene Pak Poh Tomblok aku. Beli nasi pecel pagi-pagi ke sana. Delalah aku mulai nyapu saka TK.
kuwi nubruk Cina pabrik cah. Sepeda listrikku pecah kabeh. Terus akhirnya iki kan wonge kan minggir, lari-lari minggir. Aku wis ngeloloni nengah, dadi ngindari dheke kuwi. Lah dheke menggok zlek ngene iki ora inget-inget mburi. Akhire brewok ngono. Lah kuwi kan anggere esuk lho lari-lari cah terah, lari-lari. Srek lari-lari. Lah terus aku bengok-bengok wonge tiba, aku ya tiba. Aku bengok-bengok. Gimana toh kok? Kalau mau nyebrang tuh lihat-lihat belakang. Lah posisi aku wis cedak cah. Dheke nyebrangnya aku posisi cedak. Akhirnya aku tiba aku lungguh. Saking kantepe tulang ekorku loro cah. Ki tekane saiki ki 1 bulan ki jek luwur tulang ekorku. Jelalah. Dadi nek dienggo lungguh suwi ngene iki loro. Jelalah ngono cah. Bok meneng. Jelalah apa iki bokongku iku wedi. Dadi cara lungguh nemplek ning bokong ora nemplek ning tulang. Cara aku gak ndek bokong kuwi yo lara nek lungguh. Soale ngene iki to, ngene iki nek tak nggo senden iki cek luwara. Dadi lungguh suwe alah lungguh lah 5 menit kuwi lho luwara. Dienggo ngadeg kuwi luwara jan luwara. Lah kapan iki aku nang puskesmas wis tak periksakno. Jadi kok menene gak apa-apa selagi isih iso mlaku ngono ngremehno lho cah. Padahal ibuku awale sarep kejepit biyen yo awale tiba terus gak dirasa setahun nang gak dirasa. Ya. Jadi begitu ceritanya cah, bukannya Mama, kacang lupa kulitnya. sahur. Jadi bukannya kacang lupa kulitnya, kok aku ora tau rono gak. Kok lali mbek Caca gak. Aku bahkan ora tau lali karo wong-wong sing wis mensupport cah. Iki berhubung mau berbuka puasa tak tutup dulu. Wis buka. Ndek mau gagal cah. Mercone gagal soalnya semprotane macet. Semprotan spirtusnya macet. Akhirnya Nanti kita nyalain lagi ya. Kita tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti kita nyalain lagi.